Suman yo kaya ngene ya. Ora kaya buniki, Mbak. Alek nggih. Nggih. Yo. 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 Masuk. Sewindu suwelawase. Kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu babujanku sudah mung kangen sliramu. Mati. Yo. Clara bisa turun. Wawayanganmu Asik. Rina wangisan siati. Nunggu kowe bali. Penake yo. Rasa kangen ra bisa ware. Among sliramu kang bisa nambah. Yo yo yo. Hae lebu bit. Hae. Ya, yo. Nana. Yo, yo. Oke. Ayo, iya. Yo. Mumpung teng inggil menika panyuwun Pak Jali kopi wengis. Oh, wengis. Monggo Pak Jali. Kopi wengi. Nggih, langsung ke wengis. Oke, ya. Trek. Ya pun di Pak. Lah wis ngerogohi mau. Kose. Ya. Wis Kopi wengi 12 dinang wengis. Ya, oke. Lindro, ya. Tak, yuk. Ya. Ya, yuk, tak. Adiabur, yuk. Yuk. Tak, ayo le. Oke, laras lagi. Yo. Oke.